Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'udah wa la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Niki saderenge dimulai ngaos monggo sareng-sareng maos niki wonten doa niat sing dibiasani diwaos kali rencang-rencang santri. Biasane nggih diwaca niki kados Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wa naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa du'aa ilal huda wa dalalata alal khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa daharad dahirina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoten iki biasane diwaca kali kanca-kanca santri. Nawaitu ta'alluma, jadi kula niat belajar, wa ta'lima lan mulang. Mulang sinten nggih, sinten mawon. Karena mulangi nggih tidak harus di majelis, nggih saged ndek dalan, ndek ngriyane ten keluargane nggih termasuk taklim. Terus wa tadzakkura napa niate iling. Iling napa? Iling pangeran, iling ten ilmu Gusti Allah. Wa tadzkira lan ngilingaken. Niate iling kali ngilingaken, karena memang sebagai seorang muslim niku kan diperintah nggih untuk saling ngilingaken. Di ngene surat Al-Asr jenengan niki pun apal sampai ngelontok, illal ladzi disebutkan innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw sabr. Tawassaw dari wazan tafa'ala. Tilak tafa'alan ini bermakna dua, saling. Tawassaw dari kata-kata wasiat, auso yusi isoan niku paring wasiat. Tawassaw berarti maknanya saling berwasiat, saling berpesan. Dan ini maknanya tazkir, saling ngilingno. Maka ngilingaken niku adalah termasuk bagian dari syariat. Bukan berarti kemudian mengingatkan itu orang yang mengingatkan lebih baik napa lebih hebat, mboten. Justru karena rumangsa bahwa kita masing-masing pribadi niki masing-masing punya kesalahannya sendiri. Maka niku saling ngilingaken. Maka lek misalkan kemudian kula jenengan kok dielokno mbek wong, dientai mbek wong, apa ae ngomong apa ae gak ngoco, misalkan kadang-kadang wonten tiyang julid nih ngoten niku. Kene ngandani kok kemudian dientai nggih ya napa? Nggih pun. Sing penting
niate mboten kok minteri, mboten kok kemudian iki ngetokno bahwa orang lain keliru, mboten, semata-mata karena kita ngiling-iling dawuh Gusti Allah bahwa kita diperintah untuk saling mengingatkan. Wonten malih ten surat Al-Maidah juga sama, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Lek ta'awun maknanya apa? Tolong menolong. Niki maknanya lebih umum, tidak sekedar mengingatkan tapi juga membantu. Wonten keluargane dereke misalkan niki lek Jumat injing kados ngeten niki kok mboten enten kegiatan, ta'awun dijak ngaji. Oh kana kendaraan nih dibarengi. Nah niki termasuk ta'awun. Lah wau nawa itu ta'allum, wa ta'lim, wa tadzakkur, wa tadzkir. Terus wan naf'ah wal intifa'ah. Nah, wonten wan naf'ah niku maknanya adalah mengambil manfaat. Padha kali istinfa nih. Mengambil manfaat kemudian intifa'. Wonten sing maknanya sebaliknya. Naf'ah niku mengambil manfaat, intifa' berarti memberikan kemanfaatan. Nah, maknanya nggih sami bahwa apapun sebenarnya yang kita lakukan ten dunya niki lek kita bener-bener iman dateng dawuh Gusti Allah, kita bener-bener percaya teng dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niki sebenarnya bahwa semua amal kita niki kan akan dihisab, akan diperhitungkan. Ngoten. Lah makanya kemudian memberikan kemanfaatan itu adalah jalan yang paling besar dalam memperbanyak amal ibadah. Bahkan disebutkan dalam salah satu dawuh niki njenengan nggih sampun semerap sedanten kula mek ngelingaken nggih dawuh Kanjeng Nabi, tiyang sing paling apik niku sinten? Khairun nas anfa'uhum. Ngoten dawuh ngoten nggih. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ya, orang yang paling baik adalah orang yang paling bermanfaat. Lah niki kula sering kadang-kadang cerita rencang-rencang kanca-kanca santri. Sejatinya tidak ada satu hal pun di dunia niki yang tidak bermanfaat. Nggih napa mboten kira-kira? Semuanya pasti bermanfaat. Hatta orang-orang yang dalam tanda kutip nggih ditakdirkan oleh Allah menjadi orang-orang jahat pun niku nggih wonten manfaate. Wonten maling misalkan. Napa kok ana maling? Polisi cek kanggo. Ajarane ngoten. Lah apa kok ana nyamuk? Cek ana menungso cek iso gawe raket nyamuk. Cek iso gawe obat nyamuk misalkan. Bahkan binatang-binatang yang mungkin diharamkan oleh Allah, babi misalkan. Kenyataannya dan faktanya sekarang babi niku termasuk salah satu hewan yang manfaatnya paling besar terutama bagi manusia di bidang kesehatan. Sampai wonten vaksin babi ngoten to. Napa kok mboten hewan lintune kinten-kinten. Karena ternyata nggih wong-wong sing kedokteran ngoten tirose memang babi niki sing napa cara gampangnya sing paling gampang daripada hewan-hewan lain untuk kemudian dijadikan sarana penumbuhan virus dan macam-macam niku. Artinya ngeten, kembali kepada konsep kemanfaatan bahwa semua hal, semua orang, semua makhluk, semua benda di dunia niki niku pasti wonten manfaate. Panjenengan kula sinten mawon pasti wonten manfaate ten donya niki. Cuman wonten cumane. Kemanfaatane sing kados napa sing kepingin kita berikan kepada orang lain. Ada orang-orang misalkan niki ngapunten dalam kondisi mungkin dia tidak bekerja. Kondisi kemudian mungkin dia ekonominya kurang. Terus kira-kira niki napa wonten manfaate? Manfaatnya napa? Nggih secara zahir manfaatnya adalah dia kemudian menjadi tempat pemberian sedekah bagi orang lain. Lek kira-kira wong sak donya niki jenengan sedanten sugih kabeh. Moh dikai sedekah. Lah terus piye wong kate sedekah? Kan ngoten. Cuman kira-kira jenengan milih pundi? Tiyang sing disedekahi napa sing nyedekahi? Mestinya kepingin sing nyedekahi. Bahwa kedua-duanya saling bermanfaat. Dalam artian kemudian orang yang tidak punya tadi dia memberikan kemanfaatan dengan kekurangannya sehingga orang lain kemudian dapat memberikan sedekah. Sakjane wong sedekah niku kan dhek mboten buak dunya, mboten buak bondo. Bahwa orang yang bersedekah niku sajatinya dia sedang menyimpan harta tersebut untuk dirinya sendiri.
Dititipaken ten pundi mangke dipendete ten akhirat. Justru sakjane wong sing pinter analisis keuangan, ngoten nggih kira-kira. Wong sing ngerti dan orang yang yakin bahwa tidak ada tempat penyimpanan yang aman kecuali lek dititipaken ten ngene Gusti Allah. Titipaken ten bank banyak berita ternyata kemudian ada oknum pegawai banknya bobol rekeninge. Titipaken ten lemari misalkan dikunci selama di sore kasur kalau 5 tahun dibuka dipangan rayap. Kan wonten sing ngoten niku. Lah sementara kemanfaatan uang tadi niku wau bondo donya niku wau nggih kadang niki tiyang sing diparingi Gusti Allah kelebihan harta nggih mboten saged ngentekaken. Nah niki seringe kan ngoten, awake sehat duweke ra ono. Akhire nyambut gawe sedeng duweke akeh awake rapati sehat. Nggih napa mboten ngeten. Wong sing sewugih niki lho kadang-kadang kemudian dahari lak mele-mele. Ya kados kula jenengan iki sembarang diuntal wis. Tapi wong sing sugih niku malah mau ame kudu ini dihindari boleh wis mboten berarti sehat. Sementara Gusti Allah menjanjikan. Nah niki cerita nggih mboten napa-napa nggih. Gusti Allah menjanjikan bahwa kemudian orang-orang yang ada hadisnya niki nggih man wala khaba man tasaddaqah, tidak akan rugi orang yang bersedekah. Maknane napa? Bahwa kemudian sakjane wong sedekah niku mangke dipendet malih ten ngene akhirat. Lah kemudian wong sing ahli keuangan temenan mikir bahwa tidak ada tempat penyimpanan yang benar-benar sempurna kecuali lek dititipaken ambek sing gawe dunya. Ibaratnya seorang anak dia tentunya mikir tempat yang paling aman kepada siapa ya wong tuane. Lah kita sebagai makhluk nggih mestinya diberi pikiran sing paling aman ten pundi nggih sing gawe awake dhewe niki. Sing paling kena dipercaya sinten nggih Gusti Allah. Cuman nih masalahe Gusti Allah niku mboten dohir bagi kita. Gusti Allah niku adalah zat yang wajibul wujud pencipta tapi mboten saged kita indra. Mboten saged kita tingali sakniki ten donya niki nggih jenengan mboten krungu mboten saged ngrasakaken secara sentuhan fisik. Lah niki yang kemudian menyebabkan iman niku lek jare Kanjeng Nabi yazidu wa yanqus. Tunggale lek jare arek nom-nom ngoten. Lek kadung seneng tresno halo wong liya ya. Ini lek kemudian istilahnya arek sakniku niku LDR. Napa LDR niku? Long distance relationship, hubungan jarak jauh. Lek wong kemudian adoh, lek adoh niki lek jarang ketemu, jarang kepanggih. Niki rasa cintanya pasti akan berkurang. Lah napa malih kali Gusti Allah? Mangkane kemudian nek napa lah Gusti Allah sampun maringi cara. Ya apa awakmu masuk gak ketok nang pangeran tapi sik pancet imane. Maka dengan apa? Dengan amal saleh. Dengan memperbanyak zikir. Nah niku salah satunya. Lah pun balik kepada bahwa kemanfaatan niki termasuk menjadi salah satu cita-cita ini menungso sing paling agung. Kenapa? Karena kita semua tentunya kepingin masuk dalam sabdanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW sebagai khairun nas sing paling apike manungsa. Lah niku sing paling akeh manfaate. Lah manfaate kados pundi? Lah niku saged milih sakjane. Sakjane kita kemudian diberi oleh Allah akal dan juga kekuatan, kalau dalam istilahnya disebut sebagai kasab nih, dalam akidah Asy'ariyah namanya kasab. Jadi sebuah kemampuan untuk kemudian mengusahakan sesuatu. Lah maka ala jari Sayyidina Ali niki at-takdiru ghaibun. Takdir niku ana ghaib. Tidak ada orang yang tahu dia akan jadi apa. Nggih napa mboten? Jadi Sayyidina Ali mengumpamakan takdir itu adalah seumpama engkau berjalan di tempat yang gelap dan engkau tidak mengetahui sama sekali jalannya. Maka bagaimana sejatinya setiap langkahmu pada dasarnya telah ada labirin yang mengarahkan. Ibaratnya kok labirin ngoten jalur-jalur, tapi niki peteng mboten semerap.
Lah terus ya napa? Maka kemudian tawakallah kepada Allah dan jalanlah dengan kemantapan. Maka kita perlu lek cara ndek nggen sing peteng kan beto senter, beto lampu. Lah ibaratnya lampu senter niki adalah napa? Ilmu. Lah kita semua tidak ada yang tahu, jenengan kula tidak ada yang tahu apa yang kemudian dijanjikan disiapkan oleh Allah dalam takdir kita hari ini, besok sampai sak terus niku. Maka ya napa lek Gusti Allah dawaken walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Walladzina jahadan, walladzina utawi wong akeh jahadu kang nemen-nemeni sapa alladzina fina ing dalam kita. Ayi ing dalam agama kita. Lanahdiyannah yakti iku bakal nuduhaken temenan kita hum ing alladzina subulana ing pira-pira dalan kita. Maka ya nopo lek kemudian kita mboten semerap aku manfaati dadi apa kadang-kadang ini dialami terutama wonten istilah niku kula nate mireng quarter life crisis. Nah, niki bahasa rada keren. Jadi usia di mana seseorang kemudian galau. Nah, niki biasanya usia-usia kepala-kepala 20 arek-arek sing lulus sekolah niku biasanya kan galau. Kate lapo, dan di kuliah, kate kerja, kate apa. Nah, biasanya kemudian ada lagi usia 30. Nah, tinggi ngoten galau maneh. Mungkin malih biasane niki kepi kula dereng ngalami, mungkin jenengan sing sampun ngalami usia 40. Niki biasane lek terus tiyang puber kedua. Ngoten nggih. Jadi kadang-kadang mikirin koyo rada bingung, wis gak ero bingung napa. Ha niki biasane ngoten lek wis 40 niki semulai bingung. Mungkin kemudian munggah le usia 50 niki biasanya cara geni ngoten, cara kompor ngoten murupe wis gak pati barak. Wis aras-arasen. Wis kate kumpul-kumpul wis kate ngene wis aras-arasen. Lah niku mang lah Gusti Allah janjiaken wong-wong sing gelem berjuang, wong sing gelem temenan di dalam kami. Artinya kemudian bener-bener golek ridhone Gusti Allah, janjine Allah napa? Lanahdiyannahum subulana. Maka pasti akan kami tunjukkan jalan subul niku adalah dalam bahasa Arab termasuk kalimat isim jamak taksir, mufradnya sabil, ngoten nggih. Subul berarti maknanya kan jalan-jalan. Artine dalan menuju pangeran niku mboten setunggal. Nah digabung kali dawuh Kanjeng Nabi bahwa kemanfaatan orang itu jadi mboten hanya dalam satu hal. Mungkin ada orang yang diberi kemanfaatan oleh Allah, diarahkan kemanfaatannya membantu dengan tenaganya. Mungkin nggih duit mboten pati nggak ada. Ya, tapi nggih gak pati sibuk sehingga kemudian dijali tulung tanggane akas sing napa? Cepet. Nah, dijali tulung tanggane ana sing lara, njaluk terno nang pundi nang puskesmas wis langsung. Ana tanggane kesusahan kepaten ya langsung ngewangi benakno napa sing kurang teng griyane. Ana masjid wae kerja bakti ya ngewangi. Di pondok ana kerja bakti ya gelem budal. Wonten sing manfaatnya kemudian dari segi hartanya, diberi kelebihan oleh Allah harta dan kemudian dimudahkan untuk mengeluarkan harta niki boleh wis rumangsane wis gak pati ganggu, gak pati butuh. Mangan ya wis ono, montore ya wis ono, lunga kaji ya wis tahu, umroh ya wis tahu. Akhirnya kemudian nulungi tangga-tanggane. Wonten sing tenaga gak pati kuat, nah koyo kula ngeten niki, dhuwit ya gak pati nyekel, nggih ya kok kula ngeten niki. Tapi diberi kelebihan mungkin sebagian sedikit ilmu. Nah, jadi kemudian manfaatnya ya napa? Nggih, kula kon ngewangi macul nggih gak pati kuat, gak pati rusak. Kon nyangoni arek ya akeh ya gak pati ana duwike. Lah kemudian apa ya? Belajar ngeten iki macaaken ilmu ngeten iki termasuk bentuk kemanfaatan. Lah manfaatnya kemudian tiyang niku wau kan benten-benten. Maka niki perlu untuk kemudian sami-sami usaha. Napa mawon bahwa setiap orang niku punya kemanfaatannya masing-masing dan niku perlu diusahakan. Ngoten. Pun. Wan naf'a wal intifa'. Kemudian yang kedua terusannya wau wal ifadata wal istifadah. Wonten ifadah. Ifadah niku bentuk masdar dari fi'il madhi afada yufidu
ifadatan. Oh, lare pondok-pondok roh nih. Afada wazannya af'ala. Afada maknane aweh faedah, memberikan faedah. Diniate wong sinau niku hendaknya untuk memberikan faedah. Lo kan cek belajar nggih, niate mengke kalau sudah paham memberikan faedah kepada orang lain. Wal istifadah niatnya adalah mengambil faedah. Istifadah dari fi'il madhi istafada yastafidu istifadatan. Jadi memberi faedah dan mengambil faedah. Nah, niki niate di antara. Kemudian wal hatha ala tamassuk bi kitabillah. Napa wal hatha ala tamassuk niku? Jadi hatha, jadi memang mendorong ya untuk agar ilmu niku dapat mendorong kita untuk berpegang teguh, tamassuk. Cecekelan, nek basa Jawa ini cecekelan. Gocelan temen bi kitabillahi dengan apa kondelane dengan kitabullah alias Al-Qur'an wa sunnati rasuli dan sunnahnya Rasulullah. Makanya napa kok kudu ngoten karena setiap ilmu dan iki wonten dawuh malih nggih insyaallah jenengan nggih sampun semerap man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sinten tiyange izdada ilman tambah ilmune jenengan menghadiri majelis Jumat pagi niki. Terus nggih mantun Jumat pas Jumatan ngrungokaken khutbah nggih ilmu to mestine niku. Kemudian mungkin dalu nderek majelis napa terus minjing nderek majelis pundi. Kemudian dalu nderek majelis malih. Jenengan seneng hadir ke majelis. Berarti kan tambah ilmu. Lah niku dawuh Kanjeng Nabi man izdada ilman tapi walam yazdad hudan. Kok mboten tambah pituduhe. Wong tambah ilmu tapi kok mboten tambah pituduh. Maksudnya ya napa? Bahwa kemudian niki keterangan sing paling simpel. Wong kok kemudian oleh ilmu tapi gak diamalno, niku berarti gak tambah petunjuke. Misalkan hadir majelis, di majelis diterangkan faedah salat duha misalkan. Jenengan ngerti faedah salat duha akan ada nanti di surga niku jenenge babud duha. Lawang di surga niku wonten tulisannya pintu duha. Tiang-tiang niku akan masuk terutama orang-orang yang sregep istiqomah sembayang duha. Jenengan mantuk-mantuk. Oh iya. Tuh kadang ditulis. Tuh kadang direkam. Tapi minjingi injing gak sembayang duha. Lah niki berarti mboten tambah pituduh. Termasuk mungkin nggih wonten pengajian majelis ilmu diterangaken tentang keutamaan untuk silaturahim misalkan nyambung kerabat. Ganjar ini luar biasa di antaranya kemudian faedahnya adalah memperpanjang umur, memperpanjang usia, memberikan keberkahan dalam umur, kemudian jembarakan rezeki. Jangan mantuk-mantuk. Mbok mantuk-mantuk paham napa mbek ngantuk-ngantuk ngoten. Tapi kok sik mboten apa jenenge? Mboten rukun kali keluargane. Sampeyan sik geding-gedingan ambek tanggane. Padahal wis ngerti napa wau jenenge faedahnya tentang silaturahim. Lho berarti niki mboten angsal pituduh. Lah niki mboten jenengan tok nggih kula bareng nggih ngoten sami. Lah kula kok kemudian kok tambah ilmu kok gak tambah oleh pituduh, tidak tercerahkan gampangane. Ya napa? Terusane jawab dari man niku lam yazdad minallahi illa bu'dan. Maka tidak akan bertambah kepada Allah kecuali tambah jauh. Jauh lah niku ya napa? Ya berarti malah mboten ngrasakaken niki lek jare para ulama istilahnya halawatul iman. Nikmate iman, termasuk mboten saged ngrasakaken ladzatul ibadah. Ladzatul ibadah. Nikmate ibadah. Bahwa lek jenengan pun nate krungu nggih para sahabat itu kok saya Kanjeng Nabi lah level sahabat itu nggih ada suatu kisah diceritakan sahabat niku kan mantun perang kenaan panah mati mireng mboten niki ada yang menceritakan ini adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah kena panah kemudian zaman singen kan tasik mboten wonten obat bius mesti lek nyabut niki kan nggih lara ngoten lho
Ternyata kemudian dikisahkan bahwa beliau kemudian minta untuk dicabut ini, tapi dalam keadaan beliau sholat. Nah ini jenengan pun nanti miring mesti nih. Jadi wonten sahabat yang kemudian dikena senjata begitu, ada riwayatnya ngarani kena panah, wonten sing ngarani kena tombak, mancep. Lah niki dicabut nggih lara nih masya Allah. Akhirnya kemudian minta dicabut tapi dalam keadaan sholat. Yang artinya napa? Bahwa ketika sahabat niki sholat, niku pun mboten ngrasakaken napa-napa. Kok saged mboten ngrasakaken napa-napa? Napa sembayange kali turu? Wih, mboten to mestine. Napa sembayange kali mboten sadar? Nggih mestine sadar. Tapi terlalu khusyuk. Khusyuk kali sing didepi pas sembayang niku. Sehingga mboten ngereken kiwa tengene. Lah niki yang kemudian disebutaken kali ulama sebagai ladzatul ibadah, nikmate ibadah. Lah maka monggo kula jenengan nggih sami-sami ngoreksi. Kok ya ono ya ini nggih ngaji rada wis pirang-pirang tahun, misalkan arek pondok niki nggih kudu mikir. Pondok zaman wis oleh pirang-pirang tahun, oleh 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun bahkan. Kok sing biyen awal-awal mondok sregep jamaah ndek ngarep dhewe. Saiki tambah suwe kok tambah bagian oprak-oprak tok. Ayo ndek ngarep. Kok dhewe ndek mburi. Mas sampe kok ndek mburi, ganjaran kowe sakeh. Kadang kemenyek ngeten iki arek-arek. Ayo tangi tahajud. Iki bagian pengurus-pengurus iki. Tahajud tangi. Sedeng arek-arek sing cilik-cilik wis tangi, dhek turu malah ndek kamar. Wonten mboten sing ngene iki? Wonten mboten kira-kira. Wonten mali misalkan bagian tadi takmir. Oh niki masjid sak mangke bangun dibutuhkan dana sekian miliar ngeten. Monggo sedekah. Dhewe gak tau nglebokno nang kotak amal. Wonten mboten kira-kira? Wonten niku kan wonten dengan berbagai macam alasan lah nggih. Tapi intine wonten sing ngoten-ngoten niku. Maka menjadi penting bahwa kemudian saat deringi belajar niku niatnya kudu ditata. Di antaranya adalah niatnya adalah wal hasa ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasuli. Untuk cecekelan nang Al-Qur'an dan sunnah. Dalam artian napa nggih? Ngamalaken. Ngoten niki sing paling penting. Karena tujuan ilmu akhirat itu pada dasarnya adalah ilmu yang berupa amal. Sanes ilmu teori, mboten kemudian koyo rumus matematika, rumus napa macam-macam. Bahwa ilmu agama niku sing paling mulia adalah ilmu yang menuntun kepada amal. Ilmu napa mawon sekecil apapun, kitab sekecil apapun, misalkan gak ono kitabe ngajine kupingan, tapi kok kemudian saged jenengan amalaken niku luwih apik daripada kemudian kula sing beto kitab ngeten iki kemudian mek diwaca tok tapi gak gelem diamal. Lah maka penting di awal sebelum ngaji niku ditata niate di antaranya wal hatsa ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasul. Kemudian wa du'a ilal huda dan mengajak kepada petunjuk. Lah niku sampun dibahas. Ini apa sing diarani pituduh niku wau? Huda niki cara bahasa Arab kan akar katanya sama dengan hidayah. Hak dal ya. Huda niku nggih asline hak dal ya. Oleh fathah jadinya alif maksurah istilahnya. Hudan. Tulisannya mboten alif tapi kan ngeten. Nek jare arek pondok pian alif bengkong. Nah, tulisannya ngeten nggih. Kayak perahu niku huda. Niku akar katanya sama dengan hidayah, petunjuk. Lah makna yang dasar adalah petunjuk. Lah tapi bukan sekedar petunjuk, ibaratnya bukan sekedar rambu-rambu gawe pajangan, tapi benar-benar petunjuk niki sing kemudian diikuti. Maka mangke wonten ngaji Fatihah niki. Cek jampiran ya dilungkas. Niki wonten ayat kan di surat Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina. Akar katanya sama dengan huda tadi. Fi'il madinya ahda yuhdi ihdaan hidayatan fahuwa muhdin wadaka muhdan atau hada yahdi nggih. Dari sulasi berarti. Sulasi hada yahdi fi'il amar ya tadi ihdi. Lah ihdi niku nggih huda niku wae. Lah niku napa maksud tidak sekedar minta petunjuk. Artinya kemudian mboten dimaknai secara lugawi. Aku dudune petunjuk mboten. Tapi adalah kemudian petunjuk niku yang benar-benar kita ikuti. Karena kan wonten rambu-rambu niku nggih petunjuk to. Arah Malang, arah Surabaya. Tapi jenengan mboten kepingin nang Malang, gak kepingin nang Surabaya, kepingin nang pasar, mek kepingin nyabrang ngono tok.
Akhirnya mek dadi pengetahuan tok. Nggih napa mboten? Lah, yang dimaksud dengan minta petunjuk niku bahwa kemudian wa du'a ilal huda, niatnya minta petunjuk adalah petunjuk yang kemudian diamalkan. Nah, terus napa malih? Jika tahu-tahu niki gak ngajingin. Wa dalalata 'alal khair. Wa dalalah niku dari kata-kata dalil. Dalla yadullu, dalalatan. Maknanya hampir sama dengan hidayah. 'Alal khair kepada kebaikan. Cuman bedanya kalau dalil atau hidayah niku sebenarnya sesuatu yang rada abstrak. Jadi kalau dalil niku lebih tepatnya memang wonten rambu-rambu nih. Lah hidayah niku lebih kepada perasaan. Makanya kadang wonten wong wis ngaji suwe ya wis krungu lek misalkan sembahyang iku wajib, mabuk iku haram misalkan. Tapi panggahe gak gelem sembahyang. Wonten mboten kira-kira. Wis seruh jane lek mabuk niku ora oleh. Tapi pancet ae mabuk. Wonten mboten kira-kira. Biasanya kita ngarin apa? Wis dereng oleh hidayah. Apa oleh gak rabi ambek Mbak Hidayah. Berarti hidayah niku kan sesuatu yang lebih abstrak. Karena hidayah niku mboten sekedar diperoleh dari ngaji. Mboten sekedar maca, ngoten lho. Kan lek jenengan tang leti nggih wis misalkan pas mboten tiyang lintu lah, kita mawon nggih, kula mawon kadang lek pas wae muales nggih kate sembayang. Kan nanti tau mestinya males kate sembayang niku. Subuh dulu cek ngantuk itu cek males kate sembayang. Sakjane kan nggih ngerti. Lek sembayang niku wajib, lek gak sembayang niku dosa. Kan pun ngerti. Tapi napa kok sik muales. Oleh ilmu yang tadi masih belum menjadi hidayah. Lah makanya wadalah alal khair ini kemudian maknanya lebih spesifik, iya memang menjadi petunjuk wonten tulisane, diarahkan betul kepada kebaikan. Terusan ini gua ibtigha wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabi. Ibtigha nyuprih maknane. Wajhillahi niki dimaknai sebagai ridhonya Allah. Tinggolek ridhone Allah wa mardati lan tegese ridhone Allah. Kok maknane sami? Berarti nani adalah mubalaghah, temenan oleh njaluk. Wa qurbihi lan parek dhateng Gusti Allah, wa thawabih lan ngarep-ngarep ganjarane Gusti Allah. Nah, niki niat nggih niku waos sing diwaos niku mugi-mugi nggih kita kula terutama kalian jenengan sing mirengaken niki muga-muga ditata kali Gusti Allah niate kemudian menjadi sebab lantaran angsal ilmu yang manfaat dan saged dimanfaataken kangge wong liya. Nah, ngoten. Ben sakniki ngaji. Kula ngaji tafsir nggih. Sampun lek kula hitung niki 3 pertemuan. 3 pertemuan sekarang niki dereng mari-mari ngaji Fatihah nih. Insyaallah kita selesaikan di hari ini. Kula waos riyen niki napa? Kula mau stok jenengan mirengaken napa nderek ngaji pisan? Kinten-kinten. Napa kula stok sing maca niki? Nggih wis. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wali walidayya walil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu nyun pangreksa ingsun billahi kelawan Allah. Ar-Rahman zat kang maha welas asih ing dalem dunya akhirat. Ar-Rahim zat kang maha welas ing dalem akhirat bloko. Niki kemarin sampun diteraken tafsir dari ta'awud nih, ada perintahnya dalam Al-Qur'an untuk berta'awud saderenge maos Al-Qur'an fa idza qara'tal Qur'ana fasta'id billah. Nah, niki hukume dalam mazhab Syafi'i sunnah. Tapi wonten sing ngarani wajib. Maka karena ada khilaf wonten kaidah fikih menyatakan al-khuruju minal khilaf mustahab. Keluar dari khilafnya ulama itu dianjurkan. Makanya lek saged ampun supe setiap
sebelum membaca Al-Qur'an niku maca ta'awud. Lah sunai ta'awud niku di awal. Lek ketika sampun maos maka kesunahan niki ilang. Ya kadung maca bismillahirrahmanirrahim. Durung ta'awud rek. Ya napa? Niki lek terus ten kitab Fathul Qorib niku mboten usah baleni malih. Langsung mawon. Lek pun kadung. Lek dereng nggih ta'awud dulu. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah, Ar-Rahman zat kang Maha welas niku wau wonten sing maknani Ar-Rahman zat kang Maha welas ing dalam dunia akhirat. Makanya Rahman niku lebih besar daripada Ar-Rahim. Karena kalau Ar-Rahim niku adalah rahmati Allah sing ten akhirat tok. Niki salah satu tafsiran nggih, bukan satu-satunya. Maka nggih wonten tafsiran lintune. Makanya angsal tiang niku damel jeneng Rahim sehingga niki kun singgung lek jenengan tasih imut, tapi mboten angsal tiang niku dijenengi Rahman. Lek anjene kepingin jeneng Rahman kudu ditambahi Abdur Rahman. Abdul kawula budaknya Ar-Rahman. Ngoten. Lek langsung Muhammad Rahman iki kirang sae. Terus nggih lek manggil lek napa nggih lek saged nggih. Nggih kados Gus Dur ngoten mawon penak Dur ngoten. Lek Rahman iki nggih ya wonten ulama sing ngolehaken tapi lek tirose tiyang niki kirang adab. Karena Ar-Rahman termasuk nama yang khusus spesial kangge asmane Gusti Allah. Wonten ten surat Al-Isra, qul ud'ullaha awid'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Qul ud'ullah awid'ur Rahman. Di namanya Allah mbek Ar-Rahman niku sak derajat ngoten lho kira-kira. Nah, maka Ar-Rahman iku sing luwih men. Maka termasuk nggih amalan niki. Amalan nggih. Lek panjenengan sumpek nggih, sumpek. Nah, niki termasuk di antaranya wonten sing ngarani Ar-Rahman niku Ismul A'dzam. Ismul A'dzam niku namane Gusti Allah sing agung. A'dzam afalu tafdil paling agung. Maka ndonga niku lek njaluk ambek Ismul A'dzam niku gampang keijabahe. Pas wae sumpek nah, terutama tanggal-tanggal tuwek ngeten iki sumpek iki tanggal-tanggal tuwek iki. Lah niki maca ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim ambek krentek tan ati ya Allah welasi kula Gusti. Ya Allah ngoten. Ping pinten nggih sak kata-katae. Tapi paling mboten biasane lek kula ditangleti tiyang ngeten nggih diwaos mantun salat maktubah paling mboten ping 11. Napa ping 11? Karena 11 niku termasuk hitungan favorit dalam Islam. Kanjeng Nabi niku ndawaken Gusti Allah niku kan senengane kan witir, ganjil, ngoten. Dan jumlah witir ternyata pinten? 11. Nah niku sing jumlah sing paling penak. Ar-Rahman wa sampun. Alhamdu tawis kabehane puji kulillahi kedue Allah. Rabbil alamin kang mengerani alam kabeh. Al-alamin ini wonten sing nafsiri yaitu alamul insi wal alamul jinni wa alamul malaikah. Yang dimaksud dengan alam itu adalah alamnya manusia, jadi bangsa manusia, bangsa jin, bangsa malaikat. Niki sing masyhur sebenarnya. Tapi ada yang maknani alam niku adalah sebagai suatu dimensi ruang. Jadi wonten dimensi namanya alamul malakut, memang dimensinya malaikat. Jadi bukan hanya malaikat, termasuk nopo mawon ciptaan apapun di situ. Nah, ada lagi alamul insi, ya dimensi menungso ngeten niki. Wonten malih lek sampun sedo namanya alam barzakh. Ngoten to. Nah, ini ada dimensi ruang di mana kemudian orang-orang yang meninggal niki bangkit, hidup ngoten nggih, urip, semerap. Nah, kan sejatinya dalam Islam wong sing mati niku kan mboten bener-bener mati. Ya urip ngoten lho, cuman kemudian mereka tidak bisa beramal. Bahkan kemudian wonten di sini riwayat setiap malam Jumat wonten malaikat sing ngejak ngomong niku terus ngandani kabari anak putune. Lah mangkane kemudian adate tiyang Jawa kan ngoten. Malam Jumat mbah-mbah niku kan misanjang. Le ayo le, lho bapake teko le. Mbahe teko le. Ya kan ngoten. Cuman kadang-kadang lek sing pun ngaji nggih, lha apa nggih malam Jumat tahlil. Sing kadang-kadang mek roh mbae teko tok akhire napa ya gak ditahlili digaekno kopi disuguhi anu ngoten kok isu-isu jare mbae lho mbahmu teko liku kopine ku entek padahal putune sing ngombe. Nah niku nggih pancen wonten napa jenenge wonten keterangane ngoten niku alam. Jadi beberapa alam
Ar-Rahmani zat kang maha welas asih niku wau nggih sami kali Ar-Rahmanir Rahim wau ing dalam dunia akhirat, Ar-Rahim zat kang maha welas ing dalam akhirat belaka. Maliki yaumiddin kang ratoni dina piwales. Di terjemah bahasa Indonesia yang menguasai hari pembalasan. Jadi ad-din niku memiliki beberapa makna, salah satunya adalah jaza. Jaza itu pembalasan. Wonten lek panjenengan kadang-kadang mireng nggih, imam pas salat maose mboten panjang. Mboten maliki yaumiddin, tapi maose pendek. Maliki yaumiddin. Nah, wonten nggih, mireng nggih. Dan niku kados napa? Bacaan panjang niku adalah qiraahnya Imam Hafiz bin Asim. Kita niki rata-rata ngaos saking guru kita, guru ni malih niku adalah riwayat Imam Hafiz saking Imam Asim. Lah ternyata maos Quran niku wonten beberapa imam yang mereka niku nggih sakjane kathah padha maca Al-Qur'ani tapi ada bedanya. Nah, kemudian dikenal dengan ada namanya istilahnya qiraah sab'ah. Ada qiraah 7. Lek sakniki sampun boten qiraah sab'ah sebenarnya. Sudah qiraah asyrah. Dan qiraah 10. Wonten malih sing qiraah arba'ata asyar 14. Cuma lek ke zaman Imam Nawawi yang dianggap bisa diterima riwayatnya itu qiraah sab'ah. Lah masing-masing sab'ah niki ada 7 imam. Mungkin lain wekdal mungkin lek wonten wekdal kula terangaken. Lah masing-masing imam niki nggadah murid. Contohnya Imam Asim nggih niku nggadah murid kalih. Ngoten lho. Terus nggih Imam Kisai misalkan niku nggadah murid kalih. Imam Ad-Dani niku nggih nggadah murid. Jadi masing-masing nggadah murid. Kemudian riwayatnya menyebar. Lah Maliki niku termasuk salah satu qiraah mutawatirah. Jadi ya napa nggih mboten napa-napa. Cuman ngeten karena kemudian kita niki ngajine saking gurune nggih diwaca dawa ngoten to biasane mulange. Nggih. Sing aman sing sae nggih melok gurune diwaca dawa. Lek menawi panjenengan gadah guru maos Al-Qur'an sing mulang pendek, lah niki angsal jenengan itibak dateng gurunipun. Sing penting nggih gurune gadah sanad. Lek menawi mek sanate krungu teko YouTube ya. Sanate krungu teko rekaman ngoten nggih, niki nggih ampun derekaken karena nggih wonten ilmu niki ambek ngoten niku. Ngoten. Tapi pada dasarnya maknanya sama, entah yang dibaca pendek maupun dibaca panjang. Maliki yaumiddin niku maknane nggih padha yang menguasai hari pembalasan. Kenapa kok disebutkan hari pembalasan padahal sebelumnya niku wonten alamin. Alamin tadi kan lek maknane kan luas termasuk alam dunya, alam barzakh, alam malakut termasuk juga kan alam akhirat. Rabbil alamin kan juga mencakup alam akhirat. Lah niki kok ana yaumiddin penguasa di hari pembalasan. Hari pembalasan niku kapan? Kan nggih nantinya ketika sudah di akhirat. Kok baleni maneh napa? Karena dalam tafsirnya Abu Sa'ud menerangkan yaumiddin iku khusus menjadi miliknya Allah. Tidak ada orang yang akan mengaku sebagai penguasa. Makanya kemudian di ayat Al-Qur'an wonten dawuh limanil mulkul yaum. Jawabe lillahil wahidil qahhar. Wonten nggih ayat niku nggih. Limanil mulkul yaum. Kepunyaan siapa kerajaan pada hari ini? Hari napa niku mangke hari akhirat. Nah sedangkan di dunya lek saniki kan wakeh sing ngaku raja. Termasuk sing di Al-Qur'an wonten jenenge Fir'aun. Ngoten kan ngaku raja. Kabeh rumangsane ngaku nguasani. Nah makanya kemudian yaumiddin iki faedahnya napa? Lek diresapi maknani temenan kali sing maca, maka akan menimbulkan kesadaran bahwa sejatinya berapapun kekuasaan kita wonten di dunya niki gak ono apa-apa nih ambek kuasane pangeran. Nah niki tujuan utama nih ngaji Quran niku temriku. Jadi kita tadabbur angan-angan maknane niku sing paling menjadi tujuan inti daripada ngaji Al-Qur'an. Iyyaka na'budu, iyyaka ing ya Tuhan, na'budu ngawula kita. Wa iyyaka lan ing ya Tuhan, nasta'inu nyuwun pitulung kita. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami menyembah. Wa iyyaka dan hanya kepada Engkau nasta'inu kami meminta pertolongan.
Dalam susunan bahasa Arab, iyaka niku kedudukannya menjadi maf'ul bih. Nah, mboten apa-apa nggih kula crita niki nggih. Dalam sisi nahwu, garek pondok-pondok iki. Iyaka niku menjadi maf'ul bih. Maf'ul bih niku termasuk ma'mul, wonten amile. Jadi kalau dalam bahasa Indonesia itu menjadi objek nggih. Lek bahasa Indonesia kan wonten SPOK biasanya. Subjek, predikat, terus objek ngoten. Objek niku adalah maf'ul bih. Iyaka iki maf'ul bih yang didahulukan, muqaddam istilahnya. Mestinya susunannya kan subjek dulu, predikat, baru objek. Saya pergi ke masjid, silakan. Ke masjid kan ten buri. Nek ke masjid saya pergi, berarti niki ada fadilah khusus di situ. Napa? Berarti ada penekanan. Nang masjid aku lungoni. Beda ambek wong ngomong aku lunga nang masjid. Lah dalam bahasa Arab juga semacam itu, wonten rahasia, ada balaghahnya. Bahwa ketika kemudian takdimul maf'ul bih atau takdimul ma'mul mendahulukan maf'ul bih niku di antara faedahnya adalah lil hasri. Untuk meringkas. Makanya kemudian terjemah bahasa Indonesianya adalah hanya kepadamu. Di lafadz hanya niku niki perlu dibunderi nggih kira-kira. Hanya niku mboten ngarang. Kenapa kok ada kata-kata hanya kok mboten kepadamu aku menyembah. Iya kana budu kok mboten dimaknani kepadamu aku menyembah. Kok wonten hanya kepadamu. Jadi kan pun saged angen-angen nggih. Napa kok wonten hanya kepadamu? Sama dengan lagu sing niku lho, hanya dia, hanya. Berarti mek niku tok, lintune mboten wonten. Maka ayat ini hendak mengingatkan kita sebagai pembacanya bahwa kita benar-benar hanya kepada Allah menyembah. Jadi istilahnya wonten ulama tafsir Imam At-Tabari menyatakan hadil ayatu tabari lisyirki. Ayat ini merupakan penegasan bahwa seseorang itu terbebas, terlepas dari yang namanya perbuatan syirik. Bahwa mek Gusti Allah sing disuwuni. Bahwa hakikatnya masih kemudian kita galau kemudian misalkan matur nang sowan nang gene Habib nang gene kiai ten gene bunyai ten gene sinten mawon, hakikatnya ini ten ati nih kita nyembah nang gene Gusti Allah. Mek sekedar kita itu wasilah ngoten tok. Nah makanya ojo sampai keliru kemudian misalkan niki sowan ten sinten-sinten kok kemudian menggantungkan harapan kepada orang tersebut niki termasuk syirik. Bahkan lek pun ngaji kitab sing akidah sing rodok nemen niku kan jenengan sakit, jenengan gerah, lara kabeh nang dokter. Lan pundi dan dokter napa golek tombo. Lah niki lek kemudian dimaknai secara hakiki niki nggih rodok keliru. Nggih mboten. Boleh saja nih sing ngkei kewarasan niku sinten? Gusti Allah. Lek sampai kemudian enggak ada iktikad utawa enggak ada sendenan bahwa oh iki lho krana nang dokter iki aku iso waras, krana nguntal obat iki awakku bergas. Oh krana iki aku sehat. Lah ngeten iki termasuk bentuk niku wau. Nah niki mangkane nggih titik-titik pancen nggih. Kadang ustaz biasa ya sebenarnya niku kudu titik di ngajeni nggih dirui bahwa iya kana butuh berarti adalah melepaskan atribut kita kepada selain Allah. Bahwa makom ibadah niku makom sing paling dhuwur hatta bahkan daripada makom rasul. Nah, ulama kemudian memberikan bukti. Di antaranya kemudian dalam surat Al-Kahfi di ayat pertama niku nggih, Allah niku memuji kepada makhluk sing dibaringi Al-Qur'an dengan kata-kata abdun. Apal Kahfi nggih. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi. Menggunakan kata abdihi. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. La iwaja di wonten sin ini saktah nggih. Soalnya lek dimaknai iwajan tok niki maknane kurang jangkep, maka saktah mandek mboten sampean tambahi qayyimah. Walaupun qayyimah niki bagian dari ayat berikutnya. Lah niki wau bahasanya tentang abdun. Gusti Allah niku ngelem. Segala puji bagi Allah yang mana anzalah yang telah menurunkan kepada hambanya, bukan kepada rasulnya. Kemudian ada makom tertinggi yang bisa dicapai hanya oleh satu makhluk saja. Itu makom di mana ada orang kemudian sampai malaikat Jibril mon mboten tembus. Ketika Mi'raj nggih, ceritane wonten nggih. Isra Mi'raj niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
diangkat kepada langit sampai kepada Sidratul Muntaha, sampai di mana kemudian malaikat Jibril mau niku tidak bisa masuk ke situ. Nah, Allah kemudian menerangkannya dalam surat Al-Isra atau surat Bani Israil di ayat pertama juga, subhanalladzi asra bi abdihi, menggunakan apa? Abdihi. Jadi makom ibadah, jadi abdun itu makom sing paling dhuwur. Ngoten. Lah makanya iyyaka na'budu ini sejatinya dimaknai sing jero nemen wonten ulama namanya Syekh Ibnu Rajab. Beliau itu ngarang tafsir Al-Fatihah. Niki kitabe kuwandel mek Fatihah tok. Lah dimaknai jero niki luar biasa. Makanya sebagaimana dulu niki nate kula ceritakan dari Al-Qur'an niku intine niku nggih wonten ten Fatihah. Kalau sakjane lek kepengin dikaji temenan nggih, pirang-pirang gak mari ngaji Fatihah tok niku. Lah iyyaka na'budu maknanya bahwa hanya kepada Allah niki diresapi betul. Wonten hadis lek boten kelintu dan Sahih Muslim, ada riwayat dari Abu Hurairah. Hadis qudsi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu azza wa jal, jadi Allah berfirman, qasamtu baini wa baina abadi nisfaini. Aku membagi ngeten nggih. Qasamtul Fatihah baini wa baina abdi nisfaini. Aku membagi Fatihah niku antara aku Allah dengan hambaku dua bagian. Wali abdi ma sa'al, dan bagi hambaku apa yang ia minta. Di riwayat ini sampun masyhur niki. Sahih Muslim. Ketika idza qara'a abdi, ketika hambaku membaca alhamdulillahirabbil alamin, berarti dia memujiku. Ahmada alayya. Ar-Rahmanir Rahim asna alayya, dia mengagungkanku, memujiku, menyanjungku. Ar-Rahmanir Rahim, terus Maliki yaumiddin, idza qala abdi Maliki yaumiddin majjadani abdi. Hambaku telah mengagungkanku, wali abdi masa'al, dan untuk hambaku apa yang akan ia minta. Iyyaka ketika hamba berkata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka ia mengakui aku sebagai Tuhannya dan aku akan menolongnya. Jaluk nopo? Akhirnya kemudian lanjutan ayat niku ihdinas siratal mustaqim. Lah iki mbek Gusti Allah badhe diparingi. Niki wonten hadis. Lah Gusti Allah maringi niki kanggo sinten nggih? Kanggo wong sing bener-bener macane tenanan. Lah mangkane lek maos Fatihah niki Fatihah termasuk bacaan sing paling sering kita waca, mboten nggih. Minimal salat mawon ping pinten? 17. Durung malih lek gading ngaji ngeten Fatihah dhisik. Mungkin kate wonten tahlil Fatihah malih kan ngoten. Fatihah meneh Fatihah bolak-balik. Lah lek Fatihah sampun kathah, kuantitasnya sudah banyak kita mau sih. Sing perlu ditingkataken apa? Kualitasnya. Termasuk maos Al-Qur'an niku kedah nurut tajwid. Lah niki nggih kedah ditata wonten jenengan kula nggih dibiasakaken di Mas yo atus tawassul ngoten niku Fatihah nggih macane sing genah. Kadang-kadang wonten majelisan ngoten niku kan Fatihah ping bolak-balik ngoten nggih. Arwah niki Fatihah, Fatihah, Fatihah. Niki maose nggih sing genah. Ojo bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Lah niki kurang genah. Berarti tajwide kirang. Sampai niku nggih maknane nggih malih mboten kecanda. Balik. Iyyaka na'budu. Jadi hanya kepada Engkau kami menyembah, yang bermakna bahwa kami melepaskan segala ikatan kepada selain Kau. Berarti hanya Engkaulah yang kami sembah. Wis kula mboten mikir liyane dateng panjenengan Gusti. Wa iyyaka nasta'inu, dan hanya kepada Engkau kami meminta pertolongan. Lah niki nggih sama nggih. Jadi mendahulukan maf'ul bih. Iyyaka niku adalah maf'ul bih dari nasta'in. Sama dengan iyyaka awalnya adalah amilnya berupa lafadz na'budu. Mestine lek urutane SPO tadi wau, subjek dulu predikat objek niku mestine nggih na'budu hu, nasta'inu hu dan mestine, atau na'budu ka, nasta'inu ka ngoten kae diburi. Dan niki didhisikaken faedahnya diantaranya adalah untuk memang hasr, memang wis mek niku tok, tidak ada dagi yang lain. Nah, maka ketika kita mengucapkan wa iyyaka nasta'in niku nggih temenan, ndek jero ati kerentek temenan, namung dhateng panjenengan Gusti kita nyuwun pitulung. Nek panjenengan teliti, ada kata-kata na'budu. Na'budu niku oleh dalam bahasa Arab domirnya berupa nahnu. Nahnu niku maknane jamak.
Mestinya kalau mufrad niku napa? Menggunakan domir ana. A'budu niku maknane aku menyembah. Lek na'budu maknane kami menyembah. Lah niki ternyata mboten sembarangan kok mboten angger napa kok gawe na'budu ya CNA mboten. Di wonten rahasia nih. Di antaranya ulama kemudian menggali hikmahnya napa kok menggunakan sigot jamak, kok na'budu kok mboten a'budu. Padahal kan ini sing maca kan wong siji. Sing maca kan wong siji. A'budu to mesti pantese. Lah niki dalam balaghah disebut dengan iltifat. Nah, niki ilmu mana? Iltifat niku berpindah ya. Dari domir awalnya tadi itu maliki yaumiddin domirnya ghaib, kemudian iyaka domirnya adalah mukhatab. Madi ngomong orang ketiga kemudian jadi orang kedua. Kemudian yang awalnya mestinya adalah cocoknya menggunakan domir mufrad satu kemudian menggunakan jamak. Niki faedahnya napa? Di antaranya kemudian adalah menunjukkan bahwa sakjane cara njaluk niku mboten patut lek ijenan. Kados misalkan matur nggih, matur ten tiyang ageng ngoten kira-kira orang yang punya jabatan, ini kadang lek dhewean niku rumangsane gak pantes. Kadang sowan nang kiai, nang habib sinten sing sepuh sing keramat ngoten, kadang lek dhewean mboten wantun. Nggih napa mboten? Golek kanca. Napa kira-kira? Kok golek kanca barang? Nah, niki cek nguati ngoten. Kadang lek dhewean koyo sungkan, gak ilok. Nah, sama halnya semacam itu. Menggunakan kata-kata nahnu niku menunjukkan bahwa kita niki orang yang sebenarnya gak ono apa-apane. Orang yang lemah, orang yang wis akeh salai. Maka kita kemudian menggunakan domir nahnu karepe cek ketrembesan. Bahwa kita niku njaluk nak butuh kita nyembah nggih. Bukan hanya aku yang nyembah Gusti, nggih sedanten iki nyembah panjenengan. Lah kemudian iyyaka nasta'in bukan hanya kula sing nyuwun Gusti tapi nggih sedanten iki nyuwun teng panjenengan. Mas yo kula macane pas niki pas dhewean. Di iyyaka nasta'in dateng panjenengan Gusti kita. Kita niki maksudnya nggih kula nggih kemudian kawula panjenengan sing lintu-lintu sing sak mangke nggih sami-sami nyuwun. Niku sami-sami nyuwun temenan dateng panjenengan Gusti. Lah niki dimaknai temenan. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdi mugi-mugi bareng pituduhna ing kita as-sirata ing dalan al mustaqim kang lurus. Dalan sing lurus napa rupane? Nah, jadi badal siratal ladzina dalane wong akeh an'amta kang wis paring nikmat Tuhan alaihim ing atase alladzina. Ghairil maghdubi liyane dalane wong kang den bendoni apa alaihim ing atase al maghdubi waladhdallina lan ora dalane pira-pira wong kang sasar. Diterjemah Indonesia ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus mustaqim dari kata-kata istaqama yastaqimu istiqomah. Lah maknane istiqomah niku nggih lurus. Yang sing istiqomah berarti lurus. Lah dalan sing mustaqim. Tapi maknane bukan kemudian jalanku lurus ngoten. Oh nyatane jalan tol nggih pancen nonton menggok-menggoke. Dalam artian lurus niku kemudian dia gak sampai salah jalur ngoten lho. Gak sampai kemudian menggok kok kemudian balik maneh ngoten. Di masih yang menggok pun juga tetap menuju kepada arah yang dikehendaki. Nah niku sing jenenge siratal mustaqim. Lah dalan sing napa siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang engkau beri nikmat. Sinten niku wonten dalam surat Al-Fatir nggih. Ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wasyuhada'i was-solihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sinten an'amta alaihim di ayat lain dijelaskan ulaikal ladzina an'amallahu alaihim bayane minan nabiyyin. Orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah, jalan yang kita minta adalah jalan sinten? Jalane para nabi. Wasiddiqina jalan-jalan orang-orang yang siddiq, orang-orang yang jujur, orang-orang sing lurus. Wasyuhada jalannya orang-orang yang mati syahid. Wassolihin dan jalannya orang-orang soleh. Lah niki jadi siratal ladzina an'amta alaihim nyuwun dalane sing panjenengan paringi nikmat bukan nikmat secara duniawiyah. Tapi nikmat yang diberikan kepada para nabi, para siddiq, para solih, para syuhada. Lah maka nikmati para nabi niku nggih macam-macam lek duniawi nih. Wonten sing dikersakaken sugih kaya Nabi Sulaiman, wonten sing gak duwe. Wonten sing dipaido mbek wong. Wonten.
Lah artinya kita meminta nikmat itu bukan kemudian nikmat dengan berupa kenyamanan di dunia. Karena hakikatnya para nabi niku napa wonten sing penak di dunia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa penak kira-kira uripe ten donya? Kan diuncali napa diilokno dipaido bahkan diarani wong gendeng. Ngoten to sampean. Nggih mboten penak. Artinya kalau hitungane golek enake ngijolan para nabi niki mboten enak. Tapi kalau kemudian mau menyelami bahwa jalan para nabi niki cara kebagian sing gak enak, misalkan niki cara kebagian nabi sing gak enak niku nggih gak enake mek ndek donya tok. Kun sak terus di akhirat niku wis penak. Atau misalkan kebagian dalan Nabi Sulaiman misalkan ya, nabi sing sugih niku kok dilalah jenengan kemudian dilakokno di dalan Nabi Sulaiman sing akeh donya niku nggih penak tambahan. Nah, padha-padha penake. Nah, ngoten lho. Jadi jalan manapun sing penting niki jalane para nabi. Jadi lek kemudian ya napa? Lek diparingi rezeki ya dadi syukur, lek pas rezeki wetok mampet nggih sabar. Ghairil maghdubi. Jadi bukan jalan orang-orang yang engkau benci, engkau murkai. Waladhdallina dan bukan jalan orang-orang yang engkau bukan jalan orang-orang yang tersesat. Wonten tafsire ngarani al-maghdubi niki adalah orang-orang Yahudi. Lek dolin niki orang-orang yang Nasrani, wonten sing nafsir ngoten. Lah kemudian biasanya maca donga. Wonten sing maca amin ngoten nggih. Amin niku maknane napa? Ai istajib. Nah, napa? Karena memang niki sunnah. Jadi ketika membaca ayat rahmah ataupun ayat-ayat yang berisi doa kita disunahkan untuk juga donga. Minimal dongane nggih maca amin. Lah maca amin niku minimal. Makanya kadang-kadang wonten sing nambahi waladhdallin rabbighfirli wali walidayya walil mu'minina amin. Napa wonten riwayate maca rabbighfirli mboten enten. Lho berarti bid'ah sih, ojo khusus bid'ah tok ae. Niki termasuk fi maqami doa. Jadi karena ayat ini memang ihdi ini kan nyuwun. Nyuwun kan kita kepada Gusti Allah itu namanya adalah doa. Tolab minal tolabul fi'li minal adna ilal a'la. Permintaan dari yang lebih rendah kepada yang lebih tinggi itu namanya doa. Lek dari yang lebih tinggi tokok guru nang murite bapak nang anake namanya amr. Fi'il amr niku perintah tokok Gusti Allah nang ngene kita makhlukin namanya amr. Kalau kita nyuwun nang ngene Gusti Allah kepada yang lebih tinggi namanya doa. Maka sakjane doane nggih mboten terbatas amin, juga tidak terbatas kepada bacaan Rabbil firli. Nggih sakarepe jenengan sakjane. Nggih gak kudu bahasa Arab. Mari waladhdallin ya Allah montor ya Allah doake gawe lunga kaji ya Allah nggih mboten napa-napa. Wong jenenge njaluk. Mboten malah lek sakjane gak gelem njaluk niki sing malah dibenci kali Gusti Allah. Pun mugi-mugi niki pangaosan dadi ilmu sing manfaat barokah jadi wasilah kita sedaya mugi-mugi angsal hidayah Gusti Allah diparingi kita semua diparingi sehat nggih kuat fi taatillah muga-muga rezeki sing halal barokah melimpah saged damel sangu ibadah keluarga kita sedaya muga-muga dijaga kali Gusti Allah diparingi iman Islam tetap sampai nanti hari akhir madhep nang Gusti Allah dalam keadaan husnul khatimah amin Allahumma amin astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa lakal hamdu idza radit. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tuwassi'u lana al-arzaq wa tuhassinu bihal akhlaq wa tutahhiruna minan nifaq wa ala alihi wa sahbihi ila yaumin talaq. Allahumma ya Allah ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnina bihalalika an haramik aghnina bihalalika an haramik
أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك يا الله وبطاعتك عن معصيتك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك وبفضلك عمن سواك وبفضلك عمن سواك ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما يا الله وارحمهما يا الله كما ربونا صغارا اللهم اجعلنا يا الله وأهلنا وأولادنا وجميع تلاميذنا ومن حضر في مجلسنا هذا يا الله من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم يا الله جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسر وبركة الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هذا مني على منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.